Mau mbok nang kono, Mas? Ki lho, dipangku. Aku udah dipangku, amel ya doku pecah lho ya. Iya, iya, saiki. Iya. Menang banyak. Piye dadi aku posisiku piye? Alah, mbengi ngimpi opo? Hey.
Yo. Daya Jatilan Indonesia. Wong manis tandanya cinta. Ya ha eh he a he a ha eh ha eh he a ha eh he a ha eh ya sapa sing duwe sapa sing duwe nanang sing nanang larang ragani nanangi nambah sing mesa-mesa kabeh-kabeh kang ngono-none sing guyang-guyu kabeh-kabeh gelem ya awas mumpul lagi, pariki mumpul sudah lupa ayat lagi pariki. As. Ya. Nah, terus ya. Ini lagi, kita kan jam 5 ini lagi. Ya. Teng. Hei, aho. Mbak Dani pada ini bisa turun rong steady. Saya penting kalau coba lundati Mas Joni. Ya. Bio. Di Amel. Hei. Aduh walolo. Ayo. Anak
asli. Asik. Los. Yo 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 yo. Apa jone loro. Yas. Buka
cendek. Hei, hei. Ayo. Kakak Hidayat Asdia. Hei. Di bawang wae. Heeh, ndang ndang, kek maju-maju. Ning nek amel aku kuat. Udan nek njenengan. Mbak Dani. Menika garapan tari putri, garapan tari mendemen. Oh,
Pamparamati Raden Arjuna
Bambang Permadi Raden Arjuna ngaluruh ke perang maring Ngasatino sampun dangu anipun kula sampun dangu anipun kula sekar taji kasih ing dewa. Oh Gaga Hidayat bintang pendidikan selaras musik Asdia Audio. Oh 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 ah. Bambang Permadi Raden Arjuna Bambang Permadi Raden Arjuna ngaluruh keperang luruh keperang maring Astina sampun dangu anglipur kula sampun dangu anglipur kula sekar taji kasih ing dewa. Oh parwayo ing setimbali oh parwayo ing setimbali di balonta rate marmoyo. Oh!
Asdia audionya Indonesia. Dipangku amel ndokku pecah lho ya. Iya, saiki. Iya. Menang banyak. Piye dadi aku posisiku piye? Lambengi ngimpi apa? Ah ketiban uyah sak blandare aku. Ayo ja meneh selasa rabu ngene iki. Heeh. Istirahatna kok setengah jam oleh, Mas? Aneng aku ora oleh. Oleh. Apa kowe ra kelingan? Hidayatnya Dandi Raja Indonesia. Sang Jose Dandi Sanjaya Dandi ya. Hey yo. Nadian aku pun tak gunung. Tak
Jomblo benar ini sini. Apa perlu diteliti status ya, KTP ya, ini? Iya, biar publik itu tahu sih jomblo. Ayo yang jomblo ngacung. Orang ngerti bang banyak kok. Demit ki ora ngerti jomblo darani. Duit ngerti nek. Nakoni engko pas waras. Iya. Ayo, Cok. Baleni ora? Iya, no. Apa kowe ra kelingan? Mas Anong, Mas Bejo goyang dong. Ayo karo aku. Iki lo bocah ganteng. Asik. Yo yo yo. Ae. Yen pancene wis ra tresna apa ya kandha sing prasaja aja gawe kelo ati aku ora bakal godali Iya, iya mas. Aman, aman. Amel. Kiarap ngapa Mel? Golek sing seger. Iyalah. Pak polisi ini ku Amel pripun. Pengen di pistol. Iya, pak. Oh, nah, ngelak. Oh, podo kayak tunggalnya nek ngelak ki. Aku sedinoy lah ya. Yo. Aku aneh nanti mas bintang. Burung tumbas. Oh iya. Ya enggak bali tak karo tuku. Koyongin lelakon Bikin ngomong Kon tak terlalu Asik Astia Yedu pancen ditinggal lagi Kawe kelo Kawe kelo Ayo
ayo, alayo. Aslebe, ap a, hu a hu i hu a hu, hu a hu i hu a hu, hu hu a, hu hu a, yo. Ayana pancene wis ra tresno apa ya kandha kandha sing prasaja ayo aja kape gelo ati aku ora apa kal godali he ha sing kaya kene iki aku turun brong kok bar iki tenan. Nggih jane tenan apik tenan iki. Piye nek apik go bali ya piye Mas? Tetep kudu tak go bali ra balik baline kene sapa. Kayak ngemper. Yo. Kaya ngene lelakon. Kawe kalo, kawe kalo, lo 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 ati salawase. Satu galeng lagu sampun pun. Yo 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 hey Barang sekawalasan ingkang paring kamulya sang yang jauh di pangeran moko kalbu samudra bebotan ing lagu mojo datang Gusti datang amur batu mati nunggal kamulya Gusti retak ati bakal tu mati mati sarana gagah hidayat Indonesia semangat yang kesempat kesan ini berhitung manikawan
Sampurna Pratangga Praja Sampurna Sangkala Tita Maksa Tentunya Tasir Ya Sing Rasa Matiku Apoki Yo Tena Satya Kosa Kekali Pasata Ya Beti Tati Mastika Sraning Jivaraka Baca mulia was kita dikdaya bawa laksana biar mancing sikro sikro sepawoto kan iso kena panelo kampung asupingan datar ing wayah wayah trio toto sampoto wirata katon sewu kartika ketapan mahyu taholo sepo Yo sembuh. Yo mari nok bali apik nok. Ayae. Ayo bali ya gendong yo. Ayo yo. Ayo gendong Mas Jani yo. Gendong kene aku. Ayo. Ayo. Bakiro kembangi opo aku hei yo hei ha ya ayo pisan ya Mas yo ayo ayo hei ha hei ha Yo kali nok, sisuk sekolah nok. Cium, aduh. Hei. Ayo. Yes, full. Sembuh. Kita nang roh aku kene. Yo, kondur sing apik yo. Iya. Pisan meneh yo Mas yo. Kondor sing apik yo. Ah!
Ya. Kondur sing apik ya ra ya. Ayo ya. La. Hei. Oh, ah. Oh. Gendong. Ayo. Aku gendong Mas Joni. Yo. About Kena ngarep mau buri. Ngarep no. Ya. Ini. Bok-bok aku sih gendam. Ho, ah, ho. Thank you.
Dadi pawang iku kudu rasa Mas Joni. Aku ya ora. Nek penarine 20 lek jujung ping 20 ora. Balungku mlompok nek kanca pesak. Nek sampean dadi pawang rong dina ngono lho wis mamat. Aku pawange Pak Dalik tok emoh. Nah, iki aku kuat nek iki ya. Nah, kok milih? Ya, indah pilih sampe iki. Bayo. Pilihanku Pak Dani. Sing endi men? Iki. Sing kuwi. Ah iki ya. Oh, iki. Ah yo utuh. Iki Pak Jubo-jubo nek iki. Gek marep rono tambani dhewe. Ayo. Gak ya. Kuat aku. Piye, aku sing kendangi apa piye? Wah, oh, kendangi model apa? Mangel iki Pak jaluke Pak. Alon-alon disrateni siji mboko siji. Ingati nafsu tresno, naik tapi si
ing witing pari. Eng witeng sapo kana pentaya masya ajangan ajangan oh he he halo sedherenge sedulur Jaga Hidayat Indonesia Astia Audio Om Om Kader kagem para pandeman pamiyarsa pecinta budaya.